Nggih, alhamdulillah lek anjene nemu yatra ngoten menika, Mbak. Intine meniku dugi dukune ditumbasaken tedoan sing mangan niku wau mangke sakit, garing pejah ditambel didadosaken tumbale dheke ngoten. Menawi sampean lebetaken masjid, menawi sampean bayar Bang Kleci ngoten mawon nggih. Pokok mboten sampean tedho niku mboten masalah. Makanya kula sanjang lek enten duit perdukanan ngoten sing dibong-bong embong dilepakno nang peteren pisan. Niku mangke jine sing enten mriku ngamuk ten dukune sing gadah ngoten niku. Nggih, termasuk atos-atos jamaah sakniki pun ngertos dateng sampean. Lek enten masih berdarah Rasulullah dari Timur Tengah, dari kono-kono motone ireng kados topengan meniku niku atos-atos niku pun gadah niat elek ten Indonesia. Nggih, Mbak. Nggih, ngaten nggih dadine lek mboten ditedha, mboten napa-napa. Atos-atos juga jenengan alit-alit di pasar niku kathah. Tiang-tiang sing buang ngoten niku. Wah, iki ora ganteng-ganteng bisa. Dicoba sing tenang nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Napa malih? Selain yatra niku wau. Bapakku, lek paku 2 kilo kan tetai. Dari lemari kayak maku-maku gede-gede yo kene. Maka ada lek situ orang jerone wiji jer perlu diwaspadai. Ngoten akan mau cek kapok. Nggih, napa malih? Uyan niku nggih, uyan niku lek uyan niku tiang Singen, tiang Jawi, bermahe buang ten pojok-pojokan, ngoten nggih. Ceke omahe boten kelebon setan, boten kelebon nggih barang-barang sing dimaksud niku wau nyorokno. Singen kita boten ngertos, Pak. Akhirnya ten tiang pinter-pinter dibetahi uya sampai saat niki wonten niku. Akhirnya diakali. Uya sak kepel wadah kresek 50.000. Nggih, tapi lek panjenengan ancene tiyang Jawa kula nggih tiyang Jawa, kali-kali nu mboten napa-napa, aja tumbas nang tiyang, tumbas wonten pasar. Maksud kula aja tuku nang wong pinter, diakali wonten sampean. Segegep 50.000 di pasar 50.000 antar kapundi. Kata ten ngene sampean sampean sirat kali selawat. Asyhadu alla ilaha illallah. Mboten napa-napa. Barang sing garai sirik, sing garai tertolak sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang nopo mawon nek ditedhi. Lah iki kan mboten tedhi sampean. Tedhi ten Allah. Mulai terusan tedhi. Aku lek ana keris iki apa tak gawe nyarang. Tahu apa udan ngono. Sing dijaluk ini gitu Pak, lek uyah mboten sampe sholawati sampean nabai niku sing garai mboten saged mlebune barang olo-olo menika terus tiyang Jawa. Tapi sesungguhnya sakniki pun ngertos setan niku sampean imani, jin niku sampean imani, iblis niku sampean imani bahwa selain kita makhluk niki niku nggih makhluke Allah, Pak. Sing saged sampean diuji melalui setan, melalui jin, melalui iblis niki wau dados menungso sing keimanane dhateng Allah sak benerane. Ngoten. Dadi nek singen kita mboten semerap ilmune napa mau nyalaken setan, akhirnya terbeban di dalam diri niki. Nggih, Ramadan mawon mboten poso. Padahal Ramadan niku setan cilik sampai gede wis dilebokno kabeh nang Allah. Kalau gudo menungso napa kok sing enten sing mboten poso nggih menungso, setan sing sak benere nggih wujud menungso nggih kula niki. Napa malih jamaah-jamaahan ngeten iki lek sampean kula kenging bayar ten kula, kenging nggawe rokok ten kula niku setan nggih kula niki. Atau satu panjenengan, tapi sakniki panjenengan pun ngertos gak usah nyalano iki salano perilaku pun panjenengan, karena perilaku pun panjenengan kiambek niku mangke sing tanggung jawab tengersane Allah, tengersane alam kubur menika. Nggih. Dadi mboten napa-napa, uya kalian sampeyan sholawati sampeyan siramaken sekitar napa malih, Pak?
Ayo saya apa takon apa? Monggo nek anu. Boten. Nggih mun kula tutup niki. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula tambahi kedhi masalah tahun baru